Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rusak. Rusak wis. Fayata zalzalu mongko dadi guncang apa imanuhu imane? Imane mutajarit, imane sapa mang abet man. Wayadha bulan dadi ilang apa ikonuhu keyakinane abet. Akhire piye wayata wajalan banjur madhep sapa abet. Ila tolapi maring golek-golek minal makhluk sake makhluk. Padahal biyen upama dhewe tetep nggarap sawah itu gampang malah. Mergo sawah iki ditanduri tok nek diodot nek Gusti Allah iku sawah dijual. Wa akhire wa ilal ihtimami lan madhep ilal ihtimami maring merhatenaken prihatin nyusahaken bi amri rezeki kelawan urusan rezeki. Payur mamangka dibuang sapa abet iki bahril kodi ati edal segorone keterputusan. Terputus dari rahmat Allah ku jenenge telanat. Nah itulah tujuannya iblis ngono kuwi, ngono lho. Paham ya? Tujuane ya ben ngono kuwi, ben kowe keblowok ngono kuwi. Wong kowe iki wis iso nyambut gawe ra patek iso tajir to, meneko-neko melok tajir. Lah sing tajir itu ya ngono, wong pangkat-pangkat tajir to neko-neko pengin nyambut gawe ya wis akhire malah dadi masalah malah dadi madorot wadhani kau tak mengkono-mengkono keterputusan iku kosudul adwi sejane musuh iblis minum saking abad mereka apa? Ini anak krono saat temennya iblis adwun iku inamayakti angin mestine teko sopo adwun kain siro visuroti nasihin ing dalem bentuke wong sing paring nasihat seakan-akan itu memberi nasihat yang indah. Wis kok lakahmu ngene nganune ngene ngono kuwi sing mutajak apa sing sebab diiming-iming dikongkon tajrid dikai gabayangan ngene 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 ngono. Barang kama ata kaya oleh wis teko sapa musuh abawae kaing bapak ibu sira iku Nabi Adam bima ing dalem cerita akbaro kang wis ngabari hu ing mak. Sopolo kusilo ta'alanu saking ma sebagaimana yang sudah dikisahkan oleh Allah mengenai gudaane iblis ini Nabi Adam. Nabi Adam kan harus tajrit penak ini suarga popo enek karek mangan mungan mangan mungan mangan wakula minu wa minah roh wadhan khaitu situ mahal diatur mula kok malah dinasehatir namu itu ini gitu tapi biar itu nasehati kowe penuh awakmu tambah HP. Sumpah. Demi Allah aku orang abusi, tenang oleh gelem mangan wa khuldi dadi malaikat. Timbang kok medeng dadi bumi repot. Dadi malaikat kan ora usah mbek Gusti Allah. Ono. Lah kok akhire jin. Ya ngono kuwi. Wa manahaku mak. Ja iki omongan iblis yang disebut karo Allah dalam Quran. Surat Al-A'raf mana aku mau nyegah kumain sira loro rebu kuma sapa pangeran sira loro anih sajarate saking iki kuwit khuldi anane kuwi dilarang gak oleh mangan wa khuldi iki antakuna kejaba yen to ana sira loro iku malakane dadi malaikat karo autakuna utawa dadi ana sira loro iku menal khuldi nek golongane wong sing langgeng kabeh kuwi ngerti sebab apa kuwi gak oleh mangan wa khuldi. Jare iblis takok ning ngene, Adam, gak roh aku. Lah kuwi goblok ngene ngono kuwi. Kuwi iki diapusi ning Gusti Allah. Anane kuwi ora lambangan wakulti jenenge wis kulti. Kuwi mbok pangan kuwi engko langgeng ning swarga, ora bakal metu teko swarga. Lan kuwi kok munggah derajat iso dadi malaikat. Anane kuwi ora lambangan kuwi mergo kuwi lek mangan kuwi dadi malaikat. Lah monggo kowe pancen tugasmu arep dadi khalifah. Lah monggo dadi khalifah kuwi engko bergaul karo makhluk ning bumi, arep mangane rebutan karo bedhes kudu. Wong ana buah mateng kudu disiki bedhes, ana apa kuwi kudu berjuang nek repot kowe. Wis to, penak dadi malaikat. Wa qasama umalan sumpah-sumpah sapa? Sapa man? Ya musuh iblis umaing ing Nabi Adam Hawa. Piye sumpah ini lagu malam minan nasihin aku tenanan sumpah demi Allah aku iki ngene iki mung nasihati kowe tok kowe ben dadi wong luwe HP wis ngono kuwi bahasane
Kayak iming-iming ngeneong, tiba-tiba malah blowo-blowo lah karu-karuan. Iku sing sabab dikongkon dadi tajrid. Enek sing tajrid dikongkon dadi sabab. Ngomongnya meh podo cuma dibalik unai. Wakadalah kalan kau mengkono-mengkono budo. Ganggu yati teko sapa musuh adbun setan mang al mutajiri dina wong sing tajrid. Waya kululan ngucap sapa mutaj sapa setan lahum mare mutajaridin. Awakmu iki lho. Ora nyambut gawe blas lan duwe cekelan sawah ora duwe toko ora ngedep wiridan maca Quran ae. Rezeki kok ngenteni wong. Rezekimu duwe wong. Pengen apa-apa ya ora iso. Terus sampai kapan kowe? Ditatoki lho. Ilama tatumu kemarin kapan tatrukuna ninggal sira kabeh asbab ing sabab. Kowe ora nyambut gawe niki lho sampai kapan? Alam ta'lam. Ana ta ora ngerti sapa sira annatar kal asbabi. Satemene ninggal sabab, wong lek ora duwe gawean. Iku tatali ndelak-ndelok mahu sertane tarkul asbab apa al-qulubu pira-pira ati ilama maring barang fi aidina sing kang dalem tangane menungsa wong kuwi lek ora nduwe penggawean kan ya koncane tuku kulkas kowe mek ndelok tok koncane tuku mobil kowe mek ndelok tok monggo kowe pengen ngono yen nyambut gawe ngono akhire wayaftakulan buka sapa sapa mang babat tamai wayaftaku lan buka apa tarkul asbab buka babat tomai nglawange tomak kowe lek ora duwe penggawean apa-apa ngenteni diwe wong apa ngenteni akhire kowe tomak lho diancam ngono kowe tomak wala mungkin lan ora memungkinkan kuming sira kabeh apa al isafu bantu wal isaru lan tegese ngalah walal qiyam lan ora bisa mungkin akan apa alkiamu ngelaksanakan berhukum kelawan kewajiban wa iwadu matakunu muntadiron mayaf takubi alaika falau dakol tafil asbabi bako wairuka wa iwadu mautai gantini barang takunu kakono sopo siruku muntadiron ngenteni ngenteni main barang yuftaku kang dibuka apa mabihi yuftaku kang dibuka apa pikiran malaika yang atasnya siro jadi cara gampangannya gue kira iso mbales jasa budine wong gue liat dikai wong gue nompotok ratau iso weweh numpah nompotok gue raiso jadi wong mulia gue raiso ngekai wong bergomen dikai wong terus gue sumpah pangan panggah berkat ratau ngundang wong. Wis dilolokne wong petajar itu. Piye akhire? Falau taqolta. Monggo lamun napa mlebu sapa sira fil asbabi nyambut gawe bako, monggo tetep sapa wae ro kaliyane sira kumuntadziron ngenteni maing barang yaftaku kang bakal buka sapa wae Gusti Allah biklawan malah ing ngatasé ma muntadmi kasak sira. Iming-iming kowe iki lak saiki sak nunggu. Kowe arep bangun pondoke ngenteni wong sugih. Arep bangun pondoke ngenteni wong sugih sing arep bangun pondokmu. Lah wong sugih paham menurut kowe sedo bangun pondok kan tergantung jenenge muntadiran iku tergantung. Ngono. Kowe arep bangun godane santri ngenteni wong sugih. Lah saiki diwalik to. Kowe sing sugih. Dadi wong-wong larat sekitarmu ben ngenteni kowe. Ben mulya banget diiming-iming ben mulya. Lah nek kowe ora nyambut gawe piye wong kowe dhewe ae ngenteni ngono-ngono. Saiki dinteni to, kowe iki nyambut gawe yo. Mlebu ning asbab iki nyambut gawe yo. Supaya kowe sukses, lha kowe sukses, kowe dadi wong sing membiayai wong akeh, ngono. Ya wis, akhire mbuwale neh. Padahal piye, wong iki sakjane wis mutajare terus tenang. Wis tenang, wis maksudnya wis berlangsung wis. Masih orang duwe sawah nyatane anak bojo ya mangan gitu. Wis cukup saja nih. Waya kunulan ana sapa adalah duwi kawula sing dibisi iman iku ketoba. Teman-teman wis bagus apa waktu-waktune abet. Wampasa to lan wis dadi jembar
meluas apa nuruhu nure abad bahwa jadalah nemu apa abad arrohata ing istirahat bilingki to'i sebab leren anil kholki saking ngurusi makhluk walaya zalu mau terus menerus murga wongki sajane wis ngunuk kuwi wis kena tapi karo iblis terus menerus walaya zalu mau korab leren-leren sopo iblis kubihi barengi abad iki mau terus dibisiki ngono ae hatta ya udah sehingga bali sopo abad ilal asbab ngurusi cegawean akhirnya fatusi bumoko menimpa ueng abad opo kaduro tuha budek kegawean watang sahu lan ngurungkepi ueng abad opo tulmatua peteng kegawean umur gora pengalaman ora pengalamannya butuh gawe pengalaman ini muter tasbeh gua kok saiki neko-neko nyambut gawe ya dihapusi uang terus ora situ oleh hasil kadung wis ora wiri wiri dan wis waya udu lan bali apa ada imu kang langgeng bisa babi ing dalem sababe daim iku asan ulu bagus apane halan tingkae minuti nimbang saking mutajare sing salenggon ngoten iki sunni ana zalika karena sak temene apa mangli ana zalika karena sak temene abet terus ngene abet iku masalah katorikon orang ngambah sapa abet torikon ing dalan sumaraja anuli iso bali sapa abet ana saking dalan mergo wong ku arep bali ya angel kadung blowok rene iki bali ora ora iso luwih apik ket biyen ning kono ae paham ya asale wis mlaku ngene lurus mlaku terus minggo rene bosone kene ora penak dhek pengin bali baleni sing mau penak proses bali iki sak kangelan dhewe nah ya ya ora kok apa biyen terus ngono malah wis penak ya ngono wong ora isi komae eleke ngono jajal rono ya entek wektune ngunjujal jajal ana wala koso dalan ora nejo sapa abet ora nejo maksudan ing sejo sumain otofanuli mingkok sapa abet anu saking sejane jadi wong sing sabab tapi istiqomah sabab terus selamat katimbang wong tajrid sing tengah tangke tajrid mbake bali ning sabab ya semono uga upama wong tajrid iki terus istiqomah ngono kuwi sajane ya wis oleh hasile ngono sing sabab istiqomah lu ya oleh hasile sing akeh iku tetek wong gak mengko sing sabab pengen tajrid sing tajrid pengen sabab lah kuwi terus rusak kabeh jadi mulane faham paham sapa sira sing dadi soal ora kok apik nek kowe sabab jare setan sing apik tajrid lek kowe ngepasi tajrid jare setan sing apik sabab tapi lek kowe manut Allah sing apik ya sing mbok nggoni kuwi paham ya dadi ngandel aja ngandel pikiran aja ngandel setan ngandel karo Gusti Allah. Nah Allah manggone ning kene berarti pancen posisiku ning kene iki. Upama kok ngalih aja kowe sing pengin ngalih ben dilih dhewe karo Gusti Allah. Nek sing ngalih Allah ya gampang kok, gampang. Jadi asale kowe duwe sawah ombo, anu lek wayahe ngalih itu lha ya. Moro-moro glek moro oleh mantu ahli. Ahli sawah. Anake dilalah wis regep ning sawah. Ya wis enek sing ngurusi. Lah nek sing ngono kowe ngalih ning tajrid karepmu dhewe. Apa? Mergo dikersane ora karepmu dhewe tapi mergo pancen karo Allah dipindah ning wong tajrid. Semono kok wong sing tajrid kok ndelalah karo Gusti Allah di dikai. Ngene ya pamane, nek wong wis tajrid. Mergo biyen-biyene ndek tukang apa jenenge? Tukang paklaran. Sepeda motor. Iki ndek wis tajrid tapi wis tuwa. Wis suwi gak ning pasar, gak dadi lek nang ning sabab meneh. Tapi carane wis mulya ngono. Piye? Ndelalah nek wong sambat mbah niki lu gak ada sepeda motor betul iso ngedol ya mbah saya jari mbah yang aku wis suwiran yang pasar aku wis saya kiki program itu wis mendino maca Quran lah tahun yang pasar mas. Nah, tapi terus pun itu mbah ya mbah aku diwira paham ya wis suwi aku yang pasar mas. Tapi anu mbah nganu konco-konco ini jenengan ya wis ini ada sepeda tuh ya sudah tak tolong jajal konco-konco aku yang lawas tak hubungannya lah saya belum nunggu sepeda aku wis wis tinggalan sik kono, wis ngono tok ae. Semayane mek arep ngubungne tok. Wis tinggalan kono.
Iya pun, nah, segini saya anggol erek takuan, aku jawab ya. Sepeda mur gue piro. Gimun pokoknya 100 juta kalau colne, wes patoi 100 juta mana ya? Gimun 100 juta, pokoknya mungkin ada 100 juta yang berarti colne mawon. Wes 100 juta ya, ngalih sing di sepeda motor. Kang dulu orang ada uang sambat nih, sing teko. Bah terus di bah nih anak kulo nih purik beten kulo sekolah, jalur sepeda motor ya bah. Di jalur ini sepeda motor yang pretelan. Sepeda motor lancar, betul purun ya. Ya terus, iya maksudnya. Dan ini gue pengen kan mbok sampean padus ke kanca-kanca ini jenengan sing paklaran riyen. Ya delalah aku wis suwi ra ning pasar ya wis ngene wis. Iku lho iku wong titip. Sepeda ning arep lho delokan. Anakku cocok lho. Wong anake melok moro lho. Yo iki Pak sewenang aku Pak delalah ngono lah. Lah terus lalu pripun iki Mbah? Lah iya lah kowe duwe duit piro? Nggih kula niki entene namung 12 Mbah, ya 12 juta ya. Ora usah nyambut gawe, ora ngalih omah tetep tajrid, tapi sababe tetep karo Allah ditetepne. Iku jenenge iso dobel. Ya tajrid ya sabab dari sisi iso. Kowe lek sing ngalih Gusti, Gusti Allah nek kowe dhewe sing ngolah ngalih. Ya tajrid ya sabab mumet ngono pala. Ya. Paham ya? Jadi wa ma ya wa tasim billahi sing penting. Wa tasim lan berpedoman sira billahi kelawan Gusti Allah. Minhu saking apa? Saking godane setan mau. Jadi kamu larilah kepada Allah, jangan nuruti ide-ide setan. Wa ma ya tasim wa man ta sapa wong. Iku ya tasim gelem berpedoman sapa man billahi kelawan Allah. Faqad hudiya ila surati mustaqim. Faqad hudiya mongko teman-teman dituduhi sapa wong ila surati mustaqim maling dalan kang lurus. Wa inna ma qastu syaiton fitwa wa. Wis amon ae wis Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.